sampun dahar, sampun ngunjuk dawet, katon sumringah sedanten, tapi sing wingking saya ngantuk. Lah kok iso? Nah yo ngeklak-kluk kok ora wis-wis. Pancen sok Yamin iki biasane yo ngono. Heeh, biasane Dadi njuk biasane yo liep-liep pancen ngoten. yo liep-liep to. Ning ati Alhamdulillah tasih rasa Pak Ali. Iya. Ning ati